Salam rahayu para pandherek ingkang tansah binerkahan dening Gusti. Pepanggihan malih kaliyan pawartos kabingahan lumantar Dilah Kasukman. Dilah Kasukman menika inggih renungan utawi limbangan paditenan ing basa Jawi ingkang dipun anggit dening para pandhita saking Gereja Injili ing tlatah Jawi utawi GITJ. Dilah Kasukman, Rebo Pahing 20 Mei 2026. Irah-irahan kamardikan ingkang damel bingah saking Galatia gangsal ayat 13. Desember 2020 kala wingi awit sami prei anggenipun nyambut damel pramila kula dalah brayat kekesahan ngantos udakawis kalih minggu. Rumaos mboten saged ngopeni peksi kutut ingkang katilar prei punika. Kutut lajeng dipun eculaken kaliyan lare kula. Satemah kutut ingkang suwau dipun tangkep awit mlebet griya samangke mabur kempal rencang-rencangipun kutut umbaran. Gesang ingkang lepas saking kurungan saha kungkungan. Kula mbayangaken saiba peksi kutut punika manahipun temtu bingah sanget. Tiang Galatia rikala mangertosi sampun kauwalan saking panguwaos dosa awit pangorbananipun Gusti Yesus, tamtunipun inggih bingah. Namung kemawon wonten saweneh warganing pasamuan ingkang boten saged ngginakaken kamardikan punika kanthi sae. Saperangan tiyang punika nggadahi pangertosan ingkang lepat. Pamanggihipun saged nindakaken punapa kemawon awit sampun mardika. Pramila tiyang-tiyang punika nindakaken jejember lan dosa. Pamanggihipun ugi saya kathah tumindak dosa, saya kathah sih rahmat. Punika pamanggih ingkang nasar. Kamardikan punika kedahipun dipun ginakaken kangge tumindak-tumindak ingkang sae. Pramila Rasul Paulus ngatak supados pasamuan ingkang sampun mardika punika sami gesang tulung tinulungan satunggal lan satunggalipun. Nanging kowe, para sadulur, kowe wis padha katimbalan supaya dadi wong mardika. Nanging kamardikan mau aja kok enggo alesan ngumbar awa nepsumu. Malah padha tulung tinulunga srana katresnan. Kados pundi gesang kita samangke? Ingkang cetha bilih rikala kita ngaken pitados dhateng Gusti Yesus minangka juru pamarta kita. Kita sampun kasebat tiyang pracaya lan nggadahi kamardikan saking panguwasipun dosa. Lajeng samangke kados pundi angin kita ngisi kamardikan gesang kita punika? Nuhoni sabdanipun Gusti, sumangga kita gesang ingkang boten ngumbar awa nepsu ananging ngutamekaken gesang tulung tinulungan tumrap sesami kita para tiyang pitados lan dhateng masyarakat ing sakiwa tangan kita. Kaanggit dening Bapak Pendeta Emeritus Suyito Basuki. Mekaten Dilah Kasukman dinten menika Gusti berkahi.